Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kemis 20 Maret 2025, cikal bakal channel teng Desa Ponowaren, Tawangsari, Sukoharjo. Badhe sowan Eyang Galeng Wesi, Mbah Dipo Wijaya. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Galeng Wesi, kula paringi mangertos makomipun. Menika ingkang enten cungkupe nika. Mengke saged dipadosi ten Google Map Eyang Galeng Wesi. Mengke kula damelke alamat Google Map. Monggo kula paringi pirsa makomipun Eyang Galeng Wesi. Menika makomipun nembe dibangun. Makome sae niki. Dek wau kula sampun suluk, sampun ndonga kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Tak banjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Galeng Wesi kang wonten Desa Ponowaren, Tawangsari, Sukoharjo. Inggile ngaten. Makome sae niki. Nyenengke, seneng kula remen kula. Ingkang nguri-nguri wonten niki. Ingkang budidaya makom wonten. Nggih, dulur-dulur mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kali di-share. Informasi saking cikal bakal channel dinten Kamis 20 Maret 2025 nggih punika sowan dumateng Eyang Galeng Wesi. Informasine sakmeten riyen dulur-dulur, matur nuwun.